dirahmati Allah Ta'ala, dumateng Mbak Yu sedaya kemawon, mugi-mugi majelis menika pinaring ridho lan kathah barokah, amin ya robbal alamin. Ibu-ibu ingkang dipunrahmati Allah Ta'ala, niki kula kesempatan supados ngaturaken menika risalahipun, tuntunanipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sekedhik crita ibu-ibu, bilih kita panjenengan sami aslinipun nggih, hakikine kita sami riyin niku penduduk ahli swarga. Dadi sadurunge nang donya niki kita sami menika pernah mengalami dua alam. Ten alam kandungan, saderengipun ten alam kandungan kita nate ngalami ten alam ruh. Nah, ten alam ruh niku kita sami riyin niku penduduk ahli swarga. Menungso tiang-tiang menika ten alam ruh niku klebet makhluk sing paling mulya, sing paling utama tinimbang makhluk-makhluk sanese. Menungso kalih malaikat niku riyin niku derajate mulyane nginggil menungso. Apa neh kalih jin, iku derajate mulya menungso. Dadi jenengan iku nek karo jin karo demit ampun wedi. Mergo derajat jenengan iku luwih mulya. Jadi misalnya jenengan ku dipethuki demit napa dipethuki napa ngoten niku, mental jenengan mang tata. Atine ditata. Aku kuwi karo kowe derajate mulya aku. Kowe ora ana apa-apane. Jenengan mentale mang tata niku demit wedi. Niku perkara demit jin iki insyaallah perkara mental. Ya kaya preman niku, ade ngadepi preman padha. Ade ngadepi preman kok minggrang-minggring dredak. Niku premane di atas angin, nggih. Tapi jenengan kok tetep mawon mentale wani, premane wedi. Lho nate ten Semarang niku nate. Nggih, perjalanan. Arep diculik karo preman, betoke mobil ngoten. Dilalae kula jane ya jirih. Nek kepepet dadi wani. Kepepet kula wani. Mas, aku iki ora duwe mungsuh, ora pengen golek musuh. Nek aku mbok pojoke kepepet ini aku dadi wani. Wis ngene. Rasa kesuwen saiki tak adepi. Kula ngoten niku dengan maca bismillah ngoten niku. Lah kok premane ndedeg niku terus njaluk ngapura, ngejak damai, ngejak peseduluran. Bar niku premane nek methuki kula ngundange ten Pasan Juar niku. Kula biasane ten Juar niku nggih lawan maine kalih preman-preman niku. Akhire preman sing pentolan niku nek kalih kula malah dosa. Padahal kula ya ora duwe keluwen apa-apa. Dadi nek kepepet dadi wani. Dadi kita sami duwe keyakinan nek awake dhewe derajate luwih mulya tinimbang makhluk liyane. Apa nek karo kewan, karo wit-witan niku ade derajate luwih mulya. Mergo menungso niku ditugasake kon dadi khalifah wonten bumi, kon dadi pemimpine no bumi no langit. Ora mung bumi tok, sak langite menungso kon dadi pemimpin, kon dadi khalifah. Kewan digawe kanggo menungso, kanggo nyapaki, kanggo nyukupi urusan menungso. Wit-witan ya ngono. Nggih. Dadi kewan karo nggih wit-witan niku pengen ngladeni menungso. Lajeng kita sami singkat cerita ten riyin ten alam swarga, ten alam roh niku ten swarga awake dhewe makhluk pilihan, makhluk sing paling mulya ten swarga. Lajeng
Gusti Allah ngersakake menungso diudhunake wonten donya. Nggih, niki kula nyampe niki ngaji rada jero niki, nggih. Ngaji perkara ilmu napa niku? Sejarah menungso, nggih. Asal usul menungso ngoten niku. Nalika semanten Allah niku pengen ngudhuke menungso, ruwe arep diudhuke nang donya. Terus Allah gawe sing rupane jasad, badan jasad. Nah, ini lho badan jasad niku. Dadi pertanyaane, aku ki sapa? Jenengan saged jawab ora? Bisa takoki, kowe iki sapa? Iki sing jawab ora? Nggih. Niku sejatine awake dhewe niku mboten jasad. Sejatine awake dhewe niku nggih aku niku roh niku. Roh sing sejati sing cedhak Gusti Allah niku sejati manungsa. Dadi aku iki sing asli, aku iki ruhe niku mboten jasad. Nek ruhe niku didamel saka cahaya, saka nur, ruhe dhewe niku saking cahaya. Padha karo malaikat niku ya saka cahaya. Nggih, ning luwih mulya manungsa. Jasad kita digawe saka apa? Kita mesami jasad dhewe digawe saka saripati tanah. Dari pokok-pokoke bahan-bahan dari tanah. Nah, tanah iki isine apa wae diperang dadi papat. Nggih, wonten debune, wonten apine, wonten udarane, wonten banyune. Pokoke papat niku. Niku ten bumi. Jasad kita pangapunten nek jenengan gatekke niku enten bahan niku, enten bahan papat niku. Coba kulite jenengan gosok-gosok. Rak metu ireng-irenge to niku debu. Mergo dhewe niku enten debune. Nyenan gosok-gosok dadi panas. Mergo dhewe enten panase. Ya ana banyune, ya ana udara. Niki awake dhewe ngoten. Lah kita panjang sami sok benek mati niku jasadnya kembali ke semula. Jasadnya kembali ke semula. Jadi ini wong mati, ruwe melanjutkan perjalanan roh nanti perjalanannya arep marak sowan marang Gusti Allah, arep lebih swarga. Iku roh niku neruske perjalanan. Jasate kembali ke asale. Kembali ke asale. Sing asale debu balekno debu, sing asale banyu balekno banyu, sing asale saka geni balekno geni, sing udara balekno udara. Niku nalikane jasad niku ten kubur niku selama 7 hari entek kari balung kok. Boten percaya nek ana wong mati pun 7 dina mang duduk kari balung tok. Dadi nek wis 7 dina niku karo kari balung tok, kulit, daging, jeroan entek kabeh. Wong-wong kuno niku do pinter-pinter. Nggih, do paham. Lah 7 hari niku entek kulit, daging, jeroan entek kari balung tok. Lah nek pun 40 hari pun 1000 dina lah iki mulai balunge nglumpuk. Dadi niku ten jero niku pertama nggih mayit niku napa istilahnya? Terbujuk nggih, istilah terbujuk, madhep munggah. Tapi nek pun setahun niku balunge saged nglumpuk. Kepala sama kaki kok iso nglumpuk? Niku atas kekuasaan Gusti Allah. Lah kok ngerti? Wong-wong kuno niku ya diduduk ya, pengen bukteke diduduk. Dadi wong-wong kuno pengen ngerti niku mungkin penelitian, cara saniki niku tim medis penelitian. Nek riyen niku ulama-ulama penelitian. Dadi wis mendina diduduk kaya apa? Seminggu diduduk, 40 diduduk. Nggih. Nek wis 1000 dina diduduk, setahun diduduk. Lah niku iso diceritake, iso dibuktekake. Lah Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah taala, kula baleni sak yaktosipun kita mesami asal usule makhluk sing mulya, sing utama tinimbang makhluk liyane. Lajeng didudukke nang donya ditugasi kon dadi pemimpin nang donya. Mergo menungso niku dadi pemimpin, mimpin bumi langit, mimpin kewan,
mimpin napa wit-witan, mimpin makhluk liyane termasuk jin niku sing mimpin manungsa. Lah manungsa menika ruwe didokoi akal. Supaya iso pinter niku dhewe akal. Mboten namung dhewe akal terus dhewe nafsu supaya manungsa iso mikirno, iso ngotak-atik temuan-temuan iku akal mbek nafsu. Lah niki sing bedane karo malaikat mriki nggih. Malaikat mboten ditunjukno dadi pemimpin nang donya, sing ditunjuk manungsa. Nek malaikat niku mboten gadah nafsu. Nggih, gadah akal nek ora nafsu. Nek awake dhewe duwe akal duwe nafsu. Lah, nafsu niku asal usule saking geni neraka. Dadi awake dhewe niku di dalam diri kita, nafsu kita kuwi ana unsur saka geni neraka. Hati-hati niki. Awake dhewe manut nafsu condonge bakal sok ben dijembrongke iblis masuk neraka. Mergo nafsune dhewe niku pun asal usul kok geni neraka. Nggih, nalika semanten nafsune niku ten geni neraka niku diobong ratusan tahun. Ben nafsu niku ben ora pati ngeyelang. Ning yo nafsu yo angajik ngeyelang. Bergedul kaya awake dhewe niku. Nah, nalika semanten sadurunge manusa didukke nang donya, Allah kuwi nanting ya, ditanting niku. Ditanting karo Gusti Allah. Nek cara ayate teng Quran ayate ngoten. Alastu birabbikum. Cara Jawane, menungso kowe tak takoki, kowe nek tak uduke nang donya, kira-kira kowe iki jek taat mbek aku apa ora? Jek ngakoni nek aku pangeran apa ora ngoten. Artine ngoten niku. Cara Arabe alastu birabbikum. Cara Jawane, manungsa tak uduke nang donya, kira-kira kowe jek manut karo aku apa ora, ijek bakal taat mbek aku apa ora. Ngoten. Riyen awake dhewe ten mriko niku racake dosa kejawab. Qalu bala syahina. Inggih Gusti, sayaktosipun panjenengan ku sesembahan kula, jeng ben nang donya kula tetep taat mbek jenengan tansah nggih menika nyembah panjenengan. Janjine awake dhewe ngoten niku ten alam roh ten swarga riyen ngoten niku mbuh do lali apa ora racake do lali padahal riyen janji arep taat karo Gusti Allah mboten numbar nafsu nggih to arep manut Gusti Allah ngoten niku ning racake do lali. Lajeng manungsa menika enten mandang didukke nang donya niku asal usule manungsa kan mulya minal iliyin manungsa niku termasuk golongane wong sing mulya sing utama. Lajeng diduk nang donya manungsa niku kathah ingkang saged jaga napa jaga keasliane ijik dadi wong mulya terus nggih kelas nomor 1 derajat mulya. Dadi mudhun nang donya ijik mempertahankan ijik dadi mulya. Ning ana sing kena godha nafsu terus derajate manungsa mudhun sing sak janjane sak dhuwure malaikat, sak dhuwure jin, sak dhuwure makhluk kabeh enten sing dibegal karo nafsu, derajate manungsa menurun, derajate manungsa mudhun. Nggih kaya kewan. Mergo kena godha nafsu niku. Lah nek tiyang niku pangapunten nggih, para sedherek mung nuruti hawa nafsu ya kaya kewan. Hawa nafsu niku dikendhaleke para sedherek nggih. Nek nafsu makan sae nggih, nafsu makan sae. Nafsu kagem ngladeni sing kakung ibu niku sae ibadah. Sing mboten sesuai syariat, sing nyimpang sing aturan niku sing mboten entuk. Niku nafsu, hawa nafsu. Nah nek nuruti hawa nafsu kelase menungsa kaya kewan, mergo nuruti hawa nafsu. Enten meleh sing nuruti mung mangan, rina wengi sing dipikir mung perkara donya perkara mangan. Iku kelase kaya wit-witan sing wit mau senengane tukul. Napa? Tukul terus. Misale jenengan nandur telo, nggih, long telo niku jenengan ketok tukul. Terus
Wong kula yen nate nandur telo niku ten sabin niku nggih to nembe kula koperasi ngoten niku. Let pirang dina wis wite long telo niku wis teko ndi. Nggih to. Suket ya ngono dibuabati terus tukul nah niku kaya ibarate wong wau nuruti perkara mangan niku kelase kaya wit-witan sing ngoten niku. Enten sing tiyang niku nggih nuruti perkara duniawi dadi niki kelase ngoten niku. Lah niki ketemu sami ternyata menungso niku asale dadi makhluk sing paling mulya ning ana sing kena godhog mudhun derajate kaya kewan, ana sing kaya wit-witan, malah kala iso sak ngisore makhluk. Nggih. Min asfala safilin. Nah, derajate menungso niku kala mangsane mudhun malah sak ngisore kewan naudzubillah min dzalik. Neng kita pansami asline ditulung mbek Gusti Allah. Supayane awake dhewe niku iso njaga dadi makhluk sing mulya ditulung karo Gusti Allah. Carane nulung pripun? Cara nulung Gusti Allah nurunke nabi, nurunke para rasul, nggawa tuntunan syariat, nggawa iman Islam ihsan niku nggo nulung manusa. Banjur ajaran Kanjeng Nabi para rasul diteruske para sahabat, diudhukke sahabat. Mergo awake dhewe niku mboten menangi Kanjeng Nabi. Awake dhewe kok tik saka Kanjeng Nabi. Dalane piye? Awake dhewe saka Kanjeng Nabi melalui proses sanad. Dadi awake dhewe iki sahih Kanjeng Nabi. Iki tuntun Kanjeng Nabi niku melalui sanad, melalui ulama, melalui guru. Lah kecuali lagi menangi Kanjeng Nabi di hadis Kanjeng Nabi lah kuwi bener iki wis Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe mboten awake dhewe niku iki saka Kanjeng Nabi melalui proses sanad dari guru-guru kita. Jadi tuntunan Kanjeng Nabi mudhun sahabat, terus mudhun tabi'in, terus mudhun ulama guru-guru kita. Pangapunten ibu-ibu, nek kita sami pengen njaga dadi wong sing sae, pengen dadi wong sing mulya, ampun terlalu jauh karo ulama. Ulama warasatul anbiya. Ulama niku pewarise tuntunan Nabi, pewaris ajaran Nabi. Nek pengen belajar tuntunan Nabi melalui ulama. Nggih, monggo ulama sinten mriki wong kula ya ulama, wong kula ya ustaz kampung. Mak golek ulama sing alim, sing saleh niku mencedhaki, sering didolani, nggih, sering nyuwun tuntunan. Niki para ulama wong saleh. Nah, sayang kula ya ulama. Nek kula gadah guru ulama. Guru kula ulama-ulama kiai-kiai sing saleh. Kula cuma mending duwe guru ulama. Kula mboten ulama, ning guru kula ulama, terus mending. Lah jenengan nggih ngoten manggolek gandulan ulama sing alim, sing saleh supaya selamat. Lah lajeng tuntunane Kanjeng Nabi sing ndadekno slamet sing kados napa? Sing dadekne awake dhewe iso dadi wong mulya sing kaya ngapa. Kita mesane pengen niku kan ten donya mulya, ten akhirat mulya. Nggih mboten? Nggih. Napa pengen mulya nang donya to? Nek pengen mulya nang donya jenenge mulyana. Kan mulya. Nek wedok mulyani. Oh enten mulyani. Baik jenenge mulyani kok mulya, jenenge mulyana kok mulya, kok pengen dadi wong mulya. Kita sami pengen mulya donya akhirat derek tuntunane Kanjeng Nabi. Derek tuntunane para sahabat, para tabi'in ngantos tuntunan ulama ora beda. Tuntunan ulama pasti sama karo Kanjeng Nabi, ora mungkin. Nek beda ora ulama, nek ulama pasti persis Kanjeng Nabi. Ulama kok aneh-aneh, ora sesuai dengan Nabi, ini kurang bener. Mergo ade kadang ora paham. Mergo ade ora paham kadang. Ngajine wong tutup. Nah, mboten sambung mergo kita belum paham. Lah ibarate tuntunane Kanjeng Nabi niku ibarat panganan kaya ndok. Nggih to? Ibarat panganan kaya ndok niki tuntunan Kanjeng Nabi. Tuntunan Kanjeng Nabi niku ana Islam,
ana iman, ana ihsan. Ihsan itu kebaikan-kebaikan, kesalehan. Lah Islam niku ibarat ndok kulite. Lah kita sami pangapunten para sedaya, kita ngibadah pun sae, salat pun sae, poso pun sae, salat duha pun sae, poso Senin Kamis sae. Ampun mandeg teng kulit. Difahami, dimaknani ibadah jenengan. Salate sing piye sing bener, sing khusuk sing piye, poso sing bener sing piye, sing poso niku enten hikmahe piye ngoten. Ampun mandheg teng ngene lahiriah. Nek jenengan ngibadah lahiriah entuke mung kaya ndok mangan kulit ndok. Enak mboten kira-kira? Mosok mangan ndok kulite, tak mboten enak to. Rata-rata kulite ya diucaki terus disalehke, mboten diplok. Nggih. Lah kita sami ya entuk kulite, ya mangan putih ndok. Putih ndok nu iman, ya nglakoni Islam, ya dilambari iman. Anggen kita salat, anggen kita poso, kudu dilambari rasa iman, rasa yakine karo Gusti Allah tenanan. Nggih, rasa yakine karo Kanjeng Nabi temenanan. Rasa datang bener kitab suci tenanan, rasa omone hari akhirat, hari kiamat temenanan ngoten niku rasane kudu mendasari ngibadah. Dadi ibadahe kudu dilambari karo iman, rasa iman. Angel lho iki. Aja-aja angel iki. Tapi ya sekali-kali ngaji sing rodok ngeten. Nek ngajine mung tuntunane salat, syaratnya salat kan pun biasa. Kalau rada enten sedikit ngaji ngeten iki. Lah nek pun didasar iman cekap dereng iki wis nglakoni ibadah lahiriah, wis didasar iman pun cekap dereng. Nek cara mangan ndok wis mangan putihane wis enak, luwih enak nek mangan kuningane ndok. Cocok mboten? Jenengan mandok kira-kira kuninge jenengan pangan mboten? Nggih. Apa putih tok? Apa ade putihe kuninge direki putune? Ngalah, bae ngalah. Nok. Le, nyok kuningane bae. Nggih, niku ngalah. Ning sejatine sing enak sing kuning. Kita panjenengan sami wong Islam niku ya ngamalke ibadah lahiriah, ya dilambari keimanan, terus ditingkatake ten akhlak, ten ngene kesalehane. Nggih, kesalehane. Pangapunten nggih, nek wis ihsan iki, nek pun ihsan iki pangapunten mripate dijaga. Ora pangapunten, ora ndeloki sing rapati penting. Nggih. Ya sak perlune. Ya nang dalan ra ndeloki nabrak. Nggih ndeloki sak perlune. Ndeloki pangapunten, ndeloki isi video ten HP, ten Facebook, ten TikTok, yo dipilih-pilih sing manfaat, sing ora manfaat ora usah disawang, dilewati. Mergo ten media sosial luar biasa niku godaane kuwatak ten media sosial niku. Saiki kula niku kan rekake dadi pegawai KUA. Iki cerita sedhik. Kanca kula niku enten penghulu. Angger calon manten ditakoki, "Mas, Mbak, dhisik oleh kenalan lewat ndi?" Rata-rata melalui media sosial. Jadi cara efektif golek jodoh ternyata melalui media sosial. Nggih. Ning gara-gara iso pegatan ya mergo media sosial. Lah mergo nek enten media sosial niku enten WA terus curhat-curhat karo kancane dhisik niku lho manyelke. Kancane SD, kancane SMP ratuk-petuk terus curhat. Japri nek perlu video call niki semari bubrak romantis ketemu pacare dhisik akhire bojone sinis karo bojone dingin ora gatekke nggih karo mantane dhisik anak video callan barang lha iki mari bubrak gara-gara niku nggih dadi ketemu sami ayo iman islami ihsane dipun lampahi nggih lajeng kita sami sithik nyuplek perkara rukun Islam. Ayo rukun Islame ditemenani. Nggih,
rukun Islam ana 5 niku enten tuntunan sing istimewa. 1 syahadat. Napa to maknane syahadat niku? Maknane syahadat niku dituntunke wong niku kon tansah tauhid. Tauhid saestu, tauhid sing disembah mung Gusti Allah, sing dijaluki mung Gusti Allah, sing disambarke, sing ditangisi mung Gusti Allah. Niku saestu ngoten niku. Sing dibekteni mung Gusti Allah. Asline ngoten. Ya bekti karo sing lanang. Liyane niku samudana. Hakikine sing dibekteni mung Gusti Allah tok. Sing ditaati mung Gusti Allah. Niku syahadat, maknane syahadat. Kon tauhid. Dadi nek wis maca syahadat kok yo cek pangapunten, cek lakune musyrik terus, gitu. Wah, misale nggih nyambati karo pusaka, nyambati karo danyane, karo cikal bakal. Niku pangapunten nggih, iki tertutup, iki timpang, mboten kena. Mboten kena. Ati nangis niku Gusti Allah mau salat tahajud sing kuat gitu. Salat duha sing kuat nangis niku Gusti. Enten masalah napa jenengan mangis Gusti Allah. Ora-orane Gusti Allah ora nulungi, mboten siji tauhid nggih. Sing nomor 2 tuntunane salat. Nggih, salat niku kula nyebut pokoke mawon. Wong ahli swarga niku syarate wong sing tawaduk, wong rendah hati. Nek wong sombong, wong kibir niku ten swarga kangelan. Swargane haram kanggo wong sombong. Wong sing gemblelek niku sombong. Wong ahli swarga niku kon rendah hati, kon tawaduk. Nggih to, dirasani mboten sambalas, didongak sing sae-sae. Dionek-onekke mboten sambalas. Asline ngoten. Ning awake dhewe niku kadang ora kok. Sabar ada batasnya. Dionekke labrak, keplak, balas ping loro. Niki nafsu. Nek jane mboten ngoten. Keplak ya endo mboten sambalas. Difitnah, di perlakuan yang tidak baik, sabar. Doakan yang baik. Niku Kanjeng Nabi, niku para wali-wali niku lho, sabar. Kula iki sok nonton kisah Nabi Yusuf akhir-akhir luar biasa, Bu. Luar biasa. Difitnah cemplungi sumur, sabar. Sedulure didongake sampe apik. Ya difitnah harus dulure niku dimaafke, didoake. Difitnah karo Siti Zulaikha sampai mlebu penjara. Niku ora dendam didongake, malah gelem dikek bojo. Niku Nabi Yusuf. Nah, dia sithik ngoten belajar karo Nabi Yusuf. Belajar karo Kanjeng Nabi Muhammad, dimusuhi kabeh ya malah ya trimo, ya sabar. Niku kunci sukses tiyang niku pergo sabar. Tak delok ini wong-wong sing bakal dadi wong mulya, wong sing bakal dimbahke derajate niku wong sing gelem ngalah, wong gelem sabar. Maknane salat kon dadi wong tawadhu. Salate niku menghancurkan kesombongan. Nggih, mulaan kon rukuk niku kon tunduk. Tundukno atimu aja sombong. Niku maknane salat. Ora mung rukuk kon sujud, kon ngenal jati dirimu, awake dhewe asale saka lemah bakal balikno lemah. Mergo asale saka lemah. Kon sujud niku kon eling jati dirimu sapa? Jati dirimu jasate saka tanah, bakal balik no tanah. Ngoten niku maknane salat. Wis pokoke salat tenanan insyaallah niku wong tak tawadhu diunek-uneki ora balas. Nggih lho, difitnah ora balas. Iku nek berarti wis berhasil. Nek yo angel nggih. Ning yo susah. Sing nomor 3 nek pengen dadi wong mulya kon pangapunten nggih niki mboten pati umum. Ampun kemaruk donya, ampun kemaruk duit. Kena ndek bondo, kena ndek duit ning ampun rakus, ampun kemaruk. Nek rakus kemaruk mboten entuk. Nggih. Oleh ndek bondo, oleh ndek duit dienggo sangu ibadah niku sebenarnya. Dadi wedhet songkeh kena ning tidak cinta karo duit, mboten cinta mek dunia mboten. Golek bondo, golek duit nggo sangu ibadah. Nggih. Dienggo sangu amal ben iso nulungi tanggane bisa ibadahe iso kuat iso istiqomah mergo mangane lancar. Dadi oleh golek bondo donya niate nggo sangu ibadah, nggo nguat ibadah ora apa liya. Nek mung mboten nggih niku salah.
Dan itu maknane zakat. Jadi maknane zakat kon ngetoke bondo, maksud dadi wong ki aja rakus duit, aja rakus duniawi. Pun sakniki laten ngamal sithik-sithik. Wis bismillah 10.000 20. Ayo sak ngamal. Niki maknane zakat. Nah, sing berikute tiyang niku kudu bisa ngendhalike nafsu. Nek sampai mboten saged ngendhalike nafsu, mongko bakal cilaka, nafsu bakal bodho, bakal sampai ngejak ten alam neraka. Hati-hati niki pesan Kanjeng Nabi. Kon hati-hati karo nafsu. Nafsu perlu dikendhaleni. Wong butuh nafsu ning perlu dikendhaleni, ampun dituruti. Mulane ya sok poso barang. Insyaallah nek sering poso niku ya nafsune sudo. Jadi sesuk Ramadan, maknane poso Ramadan niku mengalahkan hawa nafsu. Nek wis poso Ramadan berarti wis stabil nafsune iso dikendhaleni. Niki maknane poso nggih nika kon ngalahke hawa nafsu, menghancurkan nafsu, memanjarakan nafsu. Sing terakhir haji. Maknane haji niku asline minangka ujian, dites. Nggih, wong adoh napa-napa. Nek iman tenanan, nek duit ya tekan kok. Dadi haji niku nggih nguji menungso. Nek iman tenanan ya mangkat ron. Nek ora tenanan ora mangkat. Kudu duit ora mangkat. Pun kula dongake sampeyan duit kabeh kaji kabeh. Amin ya rabbal alamin. Semanten kajian wonten dalu menika intine kula menggugah monggo Islame, imane, ihsane dikuati. Ibadah kita, amal kita sholat, poso, kudu dilambari kanthi iman. Terus ditingkataken nggadahi kelas ihsan. Tiyang ingkang pun saleh, wong sing kebagusan, wong sing di akhlak, wong sing di kebaikan-kebaikan. Iki cirine wong Islam niku di akhlak. Wong ora di akhlak niku ya belum merupakan dirinya orang Islam. Mungkin manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.